Dados pancen pambiwara parikedah tepung kalian gending-gending ingkang badhe panjenengan agem. Ampun ngantos ndara iki ya, ndara iki mboten. Wekdalipun yen wonten audio menika kapacak. Wonten ingkang 6 menit, gangsal menit, 8 menit, 12 menit wonten. Lah menika ingkang panjenengan agem mangke ingkang pundi? Adicaranipun kathah panjang napa mboten? Yen panjang, pendhet wekdal ingkang panjang. Dados gendhingipun ingkang panjang wekdalipun. Supados mboten ketungkak gendhing. Kula pitados yen panjenengan sampun ngulintenaken bab menika mboten badhe ketungkak. Oh nggih. Menika prayogi panjenengan ketingalana pasuryan panjenengan mboten kejot. Bahasa Indonesia ini pun santai saja, mesem-mesam, dados ngulataken kanan kiri ngajeng. Utawi menawi taksih panjang, operatoripun panjenengan piyambak utawi mawi operator sanes, jenengan nek operator sanes jenengan latih. Paling boten sirepipun gongso sak sampunipun gong. Ampun dipun tekek kelekek krana wis bar tek ngati. Utawi dipun lirihaken ngantos prayogi mekaten tinimbang ketungkak gending panjenengan taksih maos gendingipun sampun rampung. Ngemuti pepanggihan kala Jumat wingi ketingalipun wonten ingkang kepingin pirsa sakderengipun napa menika ada-ada sakderengipun gending. Sekartejo ketingalipun tumunten gending bika langsung. Nanging yen kedempel mijil kedempel menika wonten ira-iran ngajengipun. Menika genderan ngajengipun. Menika saged panjenengan paringi ada-ada jugak. Tembungipun panjenengan serat monggo. Patuladan kemawon. Mangke saged ngasta piyambak. Menika sak-sake mawon kula. Wus dumuging wahyaning kang risang temanten arsa manjing. Wus dumuging wahyaning kang risang temanten harsa manjing. Namung menika wus dumuging wahyaning kang risang temanten arsa manjing. Mangkono kawiyak korining panti busana sasana busana Sri panganten mijil saking tepas wangi pindhane kadi mijil saking wisma kedempel. Ditututi sang panganten putri
miat langening kalang yuang aglar padang moncar tinon lir kekonang kawiyak korening panti busana ya sasana busana ana teja hangeng wong sayek titejaning risang temancan putri kang binayang kari mijil saking tepas wangi lan salajengipun monggo wus dumuking wahyaning kang risang temanten arsa manjing dumuking wahyaning kang risang ars mangkono nggih Sri temanten putri manjing arsa manjing wonten ing sasana rinengga ya dampar rinengga Siti Dil Binaturata kebareng ibu pangadibusana daya-daya hanjengaraken praptaning resang temanten putri arsa manjing wonten ing sasana rinengga lawat swari pradonga hamuya hangrangin jangkep hendra ngrasuk busananing pranes Warinata risang teman pen putri kakanthi manjing wonten ing dampar rinengga angagem busana kang hangemba pranes Warinata tinon saking Mandrawa katon abyor mobyor pating cumlorot pating gumebyar angagem cunduk mendol ibah kinarya lumampah ati-ati ngudup turi karena sedeng hanyamur kuping palarapan nilo cendani ibing tumenga ing tawang imbo ulan temanggal kedepnya handamar kanginan grono blukang semindi pangrasan duwen sajuwing waja atari adik amiji timun tinulban lati pindha guna sampe dasal piraswan nyabrit eseme ora larang gonas ganes wicarane gondas gandes solae tregel dadilan pantese
Jonggolo manglung hanglung gadung pamidangan handrat Jumas. Weweging Sang Pranojo jiset kepateting agaman pindha cengkir gading piningit yaya anjebul kompengkak madya minangka situ bandaning sarira. Bangkean hanawan kemit kembol kial hanyemanak garis lurus pil pinatut kecet bunjer lir jinangka. Kata-kata panyandra tumrap sang temanten putri lamun Cinandra prasasat kurang candra luweh warna. Kebareng kula aturi Bapak Ibu Pangadibusana kula aturi ngaturi lenggah anggana raras sang temanten putri hangrantu praptanipun temanten kakung. Nuwun. Niku janjane nek niku wau mboten gathuk sakjane kan ingkang mijil saking anu kan urut-urutan. Niki nggih rada blank niki ngene iki lha. Nggih, amit sewu Bapak. Gending taksih maosipun rampung supados boten kandhet menika kumbangan. Kakyatrisang kapirangu rinanggul kinempit kembit alasaken gongso awit dembel niki wonten tirahanipun melih genderan saged dipun isi endahing Taman Sari. Terus dipun isi handra ingkang puspita arum kasiliring samirana mre Nggih. Panjeri mesti tambah. Belanjane saya kandel. Mboten betes manus. Menika wau mijiling temanten putri mawi gending mijil kedempel. Ingkang pamrayogi kula ngajeng jenengan paringi napa? Paringi ada-ada. Nggih senajan jugak. Menika wau jugak awit kedhik sanget. Datu namung pinten sak tembung to menika wau. Nanging karya endah, damel endah. Tur paribawa napa wibawa panjenengan mesti kaitang. Kasagedan panjenengan mesti kaitang. Katandhingaken pambiwara sanesipun ingkang dereng ngira mesti niki. Wah iki permadani pati Jepara ora duwe. Wis to. Nggih nek diunggahke YouTube lagi do ngerti. Nggih. Menika namung kula mastani sesekaran. Mrih endahing swasana ngaten kemawon. Nggih. Awit tembung-tembung panyandra meya sakenipun wontenipun rak wonten paringgitan. Wus tumeging wahyaning kang sang temanten arsa manjing
Monggo sareng-sareng kayak gledenan. Sang panganten putri binarung swaraning pradonga munyo hangrangin rawat-rawat ana gondo arum angambar-ambar angebaki sajroning pawiwakan kawistara jenggaring Siratmaja penganten putri ingkang wis kepareng mijil saking panti tepas wangi tepas wis mengguwer di papan dene wangi wis hangarani ateges mijil saking panti busana nedya marak sowan wonten ngarsanipun ingkang para kinurmatan. Rawuh manjing pring salebeting sasana rinengga kinantenan dening panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga. Kawistara Sri penganten putri ngagem busana ingkang sarwa endah nyemba busananipun Sang Garwanata katon abyor mompyor pating glebyar pating calorot katepuk ing pandam maneka warni ingkang angrenggani satuhu akarya seng-seming driya kalamun Cinandra amaringen sungsang dedeknya bathuk nyela cendani imba nanggal sepisan netra ndamar kanginan grana kang rungih lati manggis karengat waja rembet amiji timun jangga ngulan-ngulan pamidangan Raju Mas asta gendhiwa pinentang drijine amucuk tanjuk bangkeanira awon kemit pupuk amu kang gangsir tungkak bunder lir jinangka endah edining busana amimbuhi gandes luwes solah bawane lamun to Cinandra bebasan kurang condra luwih warna panjayah Bathari Swarga Loka ingkang ijo wantah kawis tinggal sampun lenggah ing sasana rinengga kanthi raharja nir ing sambikala sajroning panggalih nyadong tambahing pudyastawa saking ngarsanipun para rawuh sedaya langkung prayogi menawi
Rapting biyen kang tinuju risang kemanten. Wis lenggah anggona raras angkrantu tedhae risang kemanten kakung. Taksih setunggal gongan mangke lajeng patetan. Rene menika lenggah anggona raras wonten gambar adi pasren sesekaran kata mangke patetanipun panjenengan. Entos gender. Pandra ingkang puspita arum kasiliring samirana mre Niku